Anglera bawaning kang sinung wati gawe gelar nararya mbek susrudira pamuk sang mangrempah suranggang koro kita mangsa hai begegek ugeg ngasih kesusu anggonku ngawe marang anak-anakku dole Petruk gareng apa dene Bagong inggih wonten dawuh ramane inggih agunging pangapunten menawi kula ngangsek antuke gegojegan kalih adi-adi kula wonten ing madyaning Raramba wonten dawuh bapakane dina iki awake dhewe kudu melu madhangake kahanan ingkang peteng madyaning negara-negara tanah Jawa. Pamriye dimen awak dhewe iki isa mulya hayu-hayu rahayu awit saka kasta utawa kasta Sudra, kasta Brahmana ngasih tekan kasta apa kuwi sing paling pojok dhuwur, Cok? Kasta Sudra, kasta Brahmana, kasta Kesatria. Kangsa Dewa. Ora ana Kangsa Dewa. Ayo gek ndang diplayoni kae bendara-bendarane awake dhewe. Wis sawetara anggone talak brata madyaning Wanayasa inggih monggo. Monggo ya heeh. Mandek. Walah dalah iki sing tak upati.
Kowe lah jagat Dewa Bathara. Bebasan kutuk marani sunduk. Ora pangling. Iki Raden Angkawijaya ya Raden Abimanyu. Dasar kepara nyata. Sopo kang dadi aranmu kowe teka nyandhet laku ning Abimanyu. Dipun tepungake. Aku iki Resi Anggana Sura Darbe. Sedya apa nyandhet laku ning Abimanyu? Bakal ning ndi kowe ngger cah bagus? Ngupadi marang Sudarmaku. Marang wong ngatuwaku kaloro. Wong tuwaku kakung Rama Raden Janaka lan Ibu Dewi Wara Sembadra sing lar saka madyaning kesatriyan Madukara. Paladalah. Dina iki wis kedaden kelakon penjangkaku. Nger Pruhananira, wis dugi wahyaning mangsa kala kowe kudu ngakoni yen aku iki bapak sambungmu. Kowe ladalah. Tobat. Sopo iki? Wani kowe nungkak krama marang panjenengan. Sopo iki wong wedok ayu galak? Tepungake aku Dewi Wara Srikandi. Wah ladalah. Wah. Kowe sisan tak pek bojo. Pruhananira yen to ibumu Dewi Wara Sembadra wis dadi jatu kramaku. Wong tuamu lanang lunga, mbokmu tak pek bojo. Ning palimarmaning sun aku sih gedhe welasku. Minggira kepara kowe tak jaluk kowe nderekke panjenengan ingsun ngundang bapak marang panjenengan ingsun ora sudi. Walah dalah. Njalukmu mati model piye kowe sing mati, Ger. Wah. Jamak lumrahe Resi Anggana Sura mungsuh karo wong wedok. Ayo jajalo. Wes, wah. Wes, wah. Wes, wah. Yo, Endo. Mungsuh karo Anggana. Mungsuh karo wong wadon. Ayo Abimanyu andhepono. Ya ayo sak budimu tak sembadani. Yo Edyan hat. Wah si sandene. Wah ayo sak mbokne sak anake.
Yo. Ayo, mantep mo. Wah. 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 Hat. Wah. Ya. Ae. Ah, kapikot kowe, ha? Ayo, sisa dene. Wah. Ya. Het. Lah punika ta warnanira. Adeging pertapan cemara jajar ganjanging cinarita gelis kang munggel kawi. Kocapo kang pinuju lenggah ing pertapan Sang Tapa Begawan Dewa Murti kinadhep ingkang siswa nenggih cantrik. Sang Bagus Raden Janaka nggih Raden Harjuna imbal wacana madyaning pertapan. Karana Sang Tapa nembe mawon genturaken teteki mijil saking panepen den caketi marang ingkang pun siswa nenggih Sang Dian Permadi. Kagiat kadula wekasan Sang Tapa Begawan Harimurti.
Yahning talaga kadilangit Om Om Mambang tang paswulan upamaneka Lintang tulya kusumaya sumawur Om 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 Lumrane kang sekar kadi jalado Nunait pasang kalimantabi tinebih no ing tulak sari. Ngun agunging pangapunten kula genturaken menggah paduka sangadi penemban ingkang nedeng mujahadah nedeng teteki madyaning wanayasa menika. Wong ilahing Mastunama sidam sekaring bawana langgeng nger ulup siswaku Janaka. Inggih kula wonten timbalaning adhawuh sangadi penemban. Ya ta. Apa sing bakal mbok upadi madyaning alas kene? Ing atase kowe wis dadi satriya kondang lananging jagat lancuring bawana. Kowe iki minangka dadi pangeran pati putra Mekutha negari Ngastina Dik Muni ingkang saiki lenggah ana ing madyaning negara Ngamarta. Bondo donya brana picis kowe ora kurang samukawis ning parandene. Dina iki kowe teka kepara merpeki marang aku iki ming sakderma pendhita tuwek nyeyek kaya ngene bebasan midak kapuk ora pendeng. Kowe iki lananging jagat lancuring bawana aku iki sapa ngger cah bagus kulup Janaka. Inggih sangadi penemban. Girilusi jalma tan kena kinira. Nadyan to tiyang kathah amirsani paduka sangadi penemban menika namung sakderma. Wong popo sudra ngulandara ananging wonten ing paningal batos panjenengan menika traing kusuma rembesing madu wijiling andana tapa sangadi penemban. Ya ta yen pancen kaya mengkono apa sing bakal mbok upadi? Kowe iki wis ora kurang-kurang. Jagat iki persasat wis gebrebeken marang jenengmu ngger cah bagus. Lah kok kowe teko nyasak wana, ya ta? Inggih. Apa sing mbok upadi? Inggih. Wasiting Jawata nenggih wangsiting para ingkang sampun kasurut kasedan jati hangalaya madyaning Suralaya lan ugi wisi ing Sang Hyang Widiwasa Sang Gusti kang ngakarya jagat bilih dinten menika kawula kedah madosi lan ugi pados sarana ingkang waget matedhaken kanugrahan ingkang winastan wahyu kamulyan pramila dinten menika ingkang pun siswa inggih ingkang pun putra nyuwun kanthi lila legawaning manah Sang Adi Panemban Kersa hamejang neninggih kados pundi menggah
tumuruning wahyu kamulyan menika sangadi penemban asri rengganing gunung tirtaning balumbang waning wong sekar jinembangan mepae kang sari wong kaya taman argosaka ungganing putri Mandili kaya taman argosaka ungganing putri Mandili nalika semanten sedakep saluku juga ameperi babahan Nawa Wiwara sang hadi penemban sang Harimurti nalika semanten jumudul cahya nur cahya wimbaning teja kekuwung manjing madyaning Raden Janaka kaelaning jagat gayaning para Jawata wus dugi titi Baskara wahyaning Klamangsa wahyu kamulyan tumurun angyaning Dyan Janaka manjing manunggal sumrambah dumateng sedaya makhluk ing Janaloka Walah dalah menungsane ning kene iki jebulane Kresna inggih Raka Prabu Mantabiti nebena ing tulah sari. Wo to. Ora lidok ujaring wong gaplok. Nuwun sewu sangadi penemban. Dinten menika kula badhe mboyong rayi kula.
Rekat lampahing rata lan pantara ndendang sungkune ngarga heran Nuwun sewu nadyan panjenengan menika jejering nalendra panguwasa ananging ting pondok pesantren mriki wonten pernatane wonten ing madyaning percabaan menika wonten permatane Janaka tanggel jawab kula pejah gesang Janaka wonten asta kula yo tak enteni ana ing alun-alun Bandayuda marang panjenengan mangga kula dherekaken yo walah dalah Wah iya anggana sura ana sing bakal mbok aturake sedaya ingkang panjenengan pikajengaken sampun kula amanaken wis mbok amanake sedaya sampun wilujeng kawula sampun damel ebyah bingungipun panjal maning mungsuh ingkang badhe mijil manjing manunggal wonten ing madyaning pertapan lan ugi badhe damel karangabang wonten ing tiang-tiang tanah Jawa. Iya yen mengkono sisan gawe rampung ngono kae sendika dawuh. Yo, pancen kowe wong wasis, kowe wong waskita, kowe wong ampuh, balekke pusakaku. Nyoh tampanana. Wah! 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 Dadi Prabu Kresna barang apa walah jalah munyuk putih melu-melu perkaraku angger aku bakal seneng kowe kaya susah mergo kowe gawe susah wong sing bakal anggawe seneng wah wah ah wah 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 walah dalah manus maning jajalan sukertaning baulae blas laknat kowe sing wis maling adhiku
atau siarke desaku Koko Prabu Koko Prabu bengak-bengok ora petho nek patut barang mono amuh Suramarta Jaya timbane padha kekejro kaya ula tapangin wah wis bubrahke tatanan enten apa wah Anggana Sura kudu mati saka tanganku nika sinten jenengan dereng nyumurupi kowe ra semang melu-melu kowe maru tak derekke tekan kene kok kowe malik tinggal Koko Prabu ingkang jenengan derekake wau nika sanes ingkang pun rayi ananging sapa aku tak takon aja gawe bingung pun Kakang menika nata ngalengka Sukma nika nggih Kumara yaksa ingkang nalika semanten kondhang dados simboling angkara murka inggih Prabu Dasamuka apa ya Kresna inggih Koko walah dalah esuk-esukan kon metu ngopo? Mangan bubur. Wah. Kaya to ana bubur ya Koko Prabu. Kresna, kowe ora guyon kowe. Pusaka Kyai Nenggala ilang inggih Koko Prabu, mangke badhe kondur. Ning jenengan derek rombongane kula. Aku ki melu Kresna. Walah dalah iki bocah kok angel men to iki Werkudara. Werkudara. Jotos, apa melu aku? Ya Werkudara, ya. Ayo wis. Kae panjal maning mungsuh. Werkudara. Sing ning burine Prabu Dasamuka kae singkirke kabeh. Wah, iya. Monggo, minggah. Yo. Wah, lah salah. Wah. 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 Median. Bali ora. Ya aku tak bali. Ning liya dina titenono senggono. Wah. Ya. Wah. Wah. Ya aku bali. Ayo, Matra Sastra Dendang. Yen pancen kowe satriya Pendho, ayo tandang ana Raden Megananda. Wah! Ah! Wah! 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 Wah!
hai begegeg ugeg sak nduli tombel. Ah, Gus. Sampun dumugi titibas kara kala mangsa. Ingkang sae bakal ketingal mekaten nggih Gus. Wah. Semarya. Purnaning gati monggo donga-dinunga sesarengan kagem sedaya warga masyarakat asinan sak Kuban Kiwa Tengene lan sedaya kadang-kadang ingkang nderekaken pagiaran wayang kulit dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfauna biha indaka a'la darajat wa tubalighna biha sulhayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Ngaturaken agunging panuwun kathah lepatipun nyuwun agunging pangapunten nggih Ndara. Wah, Semar liya dina kepethuk meneh. Amin, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.